bokong woi toto. Dot. Kelir bangke, bangke. Cek. Sangar merangi itu loro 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 cismet anu asismet in gembusi ini canggih ya ora tak buang ah kenang-kenangan nih loro antik ngopi pura-pura ora. Alah ora kena. Eh ora kena. Ngono yo. Pantes mau pedot sing ngitik kerpu loro. Babon kabeh.
ora tak buang iki. Oh ono iki. Yuk kong. Ini angkat. Gak rela ke dunia. Eh, kemarin. Nyenek ya. Aduh, amatiran mana ini lagi pertama ini. Semangat ya rakan-rakan. Yo terus. Aku jono tra minoku akeh. Sat. Turun bu ngancing kok. Wah, iki. Oh. Eh, alah. Gede bangke ngelawan. Ucul wung. Pedot. Masuk, masuk. Sorry mbah, sorry mbah. Ampun tuh. Asu begitu begitu ucul lo. Wung wung. Tas. Geser watu nih. Wampret, kampret. Jaket, jaket nang weh. Sajin-sajin kira apa? Ikhlas aku. Penting tegong iso castingan. Latihan harus rajin. Cilik, cilik. Ngapain tangak kayak cilik? Buangi lah, buangi wak ngeri kualat. Ono chef kembus. Curen. Ganti warna gelap kandane. Iki ono iwake. Permanurang jeneng Untal Mino iki. Heh.
Asyik. Wah, ora kena. Ya jir kan. Alhamdulillah. Langsung lho, plung, wes. Jancuk, jancuk. Perguruan karo gembus. Sak mono. Iki lumayan. Nggih, asem ditendang ya. Hehehehe. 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 Asuh, asuh. Hehehehe. Ono jaring ora, Mbak? Ora ono. Tengah ngono kan pinggiran tengah ono watu. Masem ono iwake. Lagi tak los aku lagi cangcung kae lho. Aku lagi cangcung kae lho. Kan ku tengah iki ono watu garis so krikilan. Ya watu garis so sering nyantol. Asal rono jarine ketoke mak nyus. Oh rada pinggir ngarepe bunder-bunder iki lho. Ora pet pol, witing. Sik-sik. Rono meneh. Duren yang dibilang seksi jeng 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 ah kaca setengah on enggak kan Hey.
Lekah. Sudah kayak bus. Siang waktunya pulang. Ini nyambi trollingan ya, entuk syukur entuk ya wis. Timbang deh. Baik-baik gunak ke bare edan rekor. Wah, disikat. Ora kena.